Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad atau min madhabil kalami bi hujajil kama yawil kalami wa akadu makan bisil hidami kalamsi wal idmaju min dalmi. Wa qad atau teman-teman nekake sebulago nekake semula balago fil madhabin dalam batik bil madhabil kalami dalam batik madhabil kalam bi hujajin kelawan piro-piro hujaj kamah yail kalami kaya dalane wong kang ahli kalam. Jadi batik madhabil kalam itu seperti dalil-dalilnya mah yail kalam, ahli kalam dengan beberapa dalil, tapi dengan beberapa dalil bi hujajin. Pokoknya batik madhabil kalam itu ada ciri-cirinya, ada dalil, ada hujah, sesuatu yang dicari dengan metode ahli kalam, ahli tauhid. Yakni susunan beberapa kalimah di permulaan yang bisa diterima, yang ditetapkan pada hal yang digandalki. Wa akadu lan podo netepake sapa bulawa madhakan ing ngalem bisibidami kelawan serupa barang kang winoto. Ngalem tapi dengan kalam yang tidak baik. Kal asik kodan sawaliye akadu dami bisibhil madhi wal idmaju tibate idmaj iku mindal ilmi saking ikilah, saking gulungane ikilah atau saking ikilah ilmu dawa batik maknawi, ya, bagian dari ilmu ini. Idzmat idmats itu batik, termasuk dari batik, ilmu batik lah. Ae batik maknawi. Kalau madhabil kalam, wate madhabil kalam iku iradu hujjatin nekake hujjah dalil lil matlubi maring barang kang den purih alam badi ahli kalam ing ngatasi madhabil ahli kalam. Yang takuna kelawan jenta ana apa hujah ba'da taslimil muqaddimati dalam sausé memaparkan jar masrahake pira-pira muqaddimah iku mustalzimatan kang den tetepake, mustalzimatan kang tetep lil madlui maring barang kang den purih. Nah ulau kana fima alihatun illallahu la fasadata. Laukana lamun ono iku fima in dalam sama watal ardi lamun ono in dalam bumi langit sopa alihatun ono pangeran illallah kejaba Allah selain Allah ada Tuhan di atas langit dan bumi, seandainya ada lafasa data mengkoyokin rusak apa langit dan bumi. Walazimu tawi barangkang netepi ay wujudi ilah ay wawwati lazim kulafasa itu kerusakan ay lukuru jadi metu anin nidhomi sangkor untut mungtafin kang den nafi'ake. Fakada mongko iku dene nizam mungtafin al malzum di barang kang ditetepi wa huwa al malzum iku ta'addudul aliyati wilangane pengira. Jadi iradul hujjah mendatangkan dalil hujjah untuk sesuatu yang dicari dengan metode ahli kalam, yakni dengan susunan beberapa kalimat, kalimat permulaan yang bisa diterima, yang ditetapkan pada hal yang digendak. Jadi gue kaidah awal-awal ini untuk tujuan apa namanya, suatu ketetapan hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Kodok karo iki mulau kana fi ma'aliyah na ono langit bumi ana pangeran selain Allah iku hukume la fasada ta mongko yekti rusak. Ketetapan dalil ngono. Kau sama gak dalil. Iki enek bumi, enek langit, enek bumi, enek tumbuh-tumbuhan. Sesuatu yang wujud, mesti enek sing wujud nih, gitu. Sesuatu yang wujud pasti ada yang wujud. Kan dalile lah, sing wujud nih, itu mesti enek, ya. Jadi ada yang menciptakan langit dan bumi, dan yang menciptani pasti ada. Menetapkan dalil seperti itu namanya madhabil kalam, batik madhabil kalam.
pilihan cara madhab itu pilihan kalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lek ketetepane walazim nak enek langit lan bumi iku enek Tuhan selain Allah, lazime mesti rusak. Hukum tetapan masih rusak. Bismillahirrahmanirrahim. Terus malzumnya fakada malzum yang ditetapkan enek rusak karena ada malzum apa? Karena di langit dan di bumi ada beberapa Tuhan. Jadi malzumnya itu ta'adul aliha yang ditetapkan sudah terjadi seandainya ke, maka lazimnya pastinya langit dan bumi akan rusak. Malzumnya yang sudah ditetapkan enek langit dan bumi iki mesti enek sing nyipta. Lazime sing nyiptane mesti wujud. Jadi sama aja ngomong perkara sing wujud iki sing nyiptane mesti wujud. Ora oleh disimpulne wong perkara sing wujud itu diwujudkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Enggak nyambung itu. Malzum wis enek, langit bumi kabeh wis enek. Iku mesti enek sing menciptakan. Sing mencipta mesti barang sing wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akadu madhan bi syibidami al-murati taqidul badi. Wa akadulan podo. Wa akulan dawe kiai nadim rupane wa akadu madhan bi syibidami. Al-muratu utawi kang den karepaken bi kelan kalau iku taqidul madhi ngukuhake ngelem bima kelan barang isbihu kang nyerupani apa madama ing winodo menguatkan pujian dengan lafat yang menyerupai celaan. Kadang memuji itu dengan perkara yang tidak terpuji itu bisa aja. Tapi yusbihu dham tidak setidak kok dham tenan menyerupai penghinaan. Wahua utawi apa namanya tak kidul matuhi bima iku durbani ana orang werna. Jadi badek napa namanya iki akadu matdan matkudam jenenge. Ya tak kidul matuhi ngoten nggih, okay? Tak kidul matuhi ngukuhake matuhi iku durbani ana orang macem. Al awalu tekan pertama iku ayus tasna yento den jabaake min sifatin song fin sifati damen song sifat linodo ngino manfiatin kang den nafiake an syai'in saking siji opo sing dijabaake sifatu malukin sifat ngelem bitak diri tukulia kelawan ngirak-ngirake manjinge sifat maduh fiha ing dalem sifat dam mengecualikan sifat terpuji dari sifat tercela yang ditiadakan. Sifat mengecualikan sifat terpuji mesti ini kan sifat tercela, tapi tidak, malah tidak tercela, artinya sifat tercela tidak ada, ditiadakan, tetap ditambah pujian meneh. Wala aiba fihim ghairu anna suyufahum bihinna falulun min qira'il kataibi. Wala aiba lan ora ana cacat iku mau iku fihim ing dalem kaum. Ghairu anna suhum sakliyane sak temene pira-pira pedange kaum iku bihinna iku kelawan suyuf falulun utawi piro-piro gowang utawa ketul min kiroil kata ibi sangking pukul-pukulane piro-piro prajurit. Wala aiba fihim goiro anna suyufahum, pada diri kaum tidak ada celah, kan api toh gak celah. Hanya saja, kata-kata hanya saja kan pengecualian koyoke, mengecualikan. Tapi pengecuali ini justru nafi yang ditiadakan. Tidak terus elek.
seakan-akan ki elek tapi malah memuji. Pada diri kaum tidak ada celah, hanya saja pedang-pedang mereka tampak tumpul atau goang disebabkan berbenturan dengan pedang-pedang musuh. Itu. Kaya umpama soleh, bah soleh itu jen api tenan. Mung wae mripate kaca motoan umpama mbaba kacamata. Sangke patenge oleh sinau. Gitu. Wis api ditambahi mung wae. Hanya saja soleh iku anu mripate iku rada emin. Sangke patenge sinau. Kan seakan-akan alasan utawa jene mengecualikan kau mari muji ditambahi kata-kata mung wae hanya saja nggih okay. Ukur koyo-koyo ngelek-ngelek malah gak ditambahi sing a sing api iki jenenge apa namanya batik tak kidul mati jadi ngelem dikuatin nih. Tapi bima yusbihul dham dengan sesuatu yang menyerupai penghina atau celaan. Seperti ini ya. Ai ingkana lamun ana apa falu lusufihim ketule goange. To goang te ketule kaum pedange kaum min mim mukara atil jusi sangka pukul-pukulane pira-pira tentara iku aiban celo. Lamun itu dikatakan celah, fala aiba mongko orang celah itu maujud fiin dalam kaum. Tetap malah tambah api. Goiri sa'liane badkur min ingkana falulun. Wa minal maklum, lan sangking barengkang maklum, anna usak temene ingkana falulun suyufihim, ikulaisa orang apa maklum, utawa kana falu iku biaya bincel, celah. Yang sudah diketahui umumnya itu bukan celo pedang yang kedul karena dia itu melawan beberapa melawan musuh-musuh sampai pedangnya itu tumpul itu suatu penghargaan. Kalau mau tak contoh nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wasade utai kaping pindho iku ayas buta atau ayus bata ida dan tetep pake lisaen maring suci apa sifat madhen sifat mate sumayuk tanwe dan tekake badaen dalam sayu sifat apa biada disnaen piro-piro prabot istisna taliha kang nyandingi ing prabot istisna apa sifat madhen sifat mate ukhro kang liya la kutebe syae. Nah, kalau ini menetapkan pujian pada suatu hal kemudian diiringi huruf pengecualian diikuti dengan huruf istisna bersama dengan sifat pujian yang lain hampir sama cuma ini ada huruf istisnanya nahu tai contoh kalau sallallahu alaihi wasallam pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana afsahu man nautaqa bidd ana utawi sun iku afsahu man luwe fase-fase wong nata kokang ngucap sawon pidhotik lan huruf dot baidaane mung wae sak temen sun iku minggu resin sangka ku kures aku ki paling fase-fase wong sing ora ngucap huruf dot hanya saja aku dari kabilahku kures padahal kures ini termasuk mulya-mulyane suku. Koyok-koyok mong wae iku koyok kan merendahkan ya. Tidak. Ini justru Quraisy ini lebih untuk memuji, menambah pujian. Wa qaulidan dawe syair kal aksi koyok dene sak walike artine selain apa tak kidul mateki berarti tak kidul zami. Al-muradu tekang den karapaken bi kelawan kaulu iku tak kidul zami. Badek tak ketu dam bima klan barang yusbihu kang rupane poma almadha ing pengalem jadi maidu nyelo dengan sesuatu yang seakan-akan memuji wahwa utawi badek tak ketu dam bima yusbihu dam maduh iku terbeni ya nyorong berno akadu matawi salah sini ku ayustasnya yang terdenjabake
min sifati madhekin songko sifat madheh manfiatin kang denafiake anisyai songko suci apa sifatun sifat apa sifatul damin sifat linodo bitak diri tuhuliat lawan ngira ngirake manjingnya sifat dam fiyain dalam sifat madheh mengecualikan sifat tercela dengan mengira-ngirakan sifat tersebut pada sifat terpuji yang dinafikan dari suatu hal. Fulanun kakaliko dene pengucap sira fulanun iku utai fulan iku la khaira ora ana kebagusan iku maujud fi dalam fulan. Ila anahu kejaba sak tene fulan iku yusiu gawe ala ya. Wis dielelek tuambahi neh kaya-kaya apa istidrak cuman tidak. Istidrak ngatur nggih pertama ki apik hukum selanjutnya berarti elek. Tetapi kan elek. Iki kaya-kaya ngono tapi gak ini justru tuambahi neh wis dielek di delepne bisa. Fulan iku wong sing gak duwe kebagusan blas ora apik blas. Mung wae sak temen fulan iku yusua gawe Allah sapa fulan ilaman maring wong asan kang agawe bagus sapa man ilahi maring fulan. Wis elek ora duwe kebagusan mung wae iku mau. Anggerane wong sing apik malah dieleki lha kan kaya-kaya gak pas ya ngene. Tapi ya ngene iki terus badhek nggih. Bahasa yang bagus. Nyindir dikira diapi wong diblesne meneh. Diblesne pisan. Wa na lafadz dalika umi ila anahum la ya'rifuna al-jarihaqaw. Lafadz la ora ana kautamane iku maujud lil kaum wati kaum ila anahum kejaba sak temene kaum iku la ya'rifuna ora ngerti sapa kaum lil jari kadwe maring tangga hakka yang hakke jar. Jadi kaum masyarakat itu gak ada keaduan belas. Hanya saja mereka itu tidak mengetahui hanya tetangga. Tambah di belas nih. Wasanima tawi kaping pindune madh apa tak kidul dam bima yusbihus apa tak kidul dam bima yusbihul madh ya. Sing nomor loro iku ayus bata yaitu den tetepaken lisan suci apa sifatul dam sifat dam sumayu tan oleh den tekake ba'da sifat dam apa sifat apa biadat wise kelawan apa pira-pira adat istisna talia kang nyandingi ing adat istisna apa sifat dam ukhra kang liya kakolika kaya dene pengajara fulanun hasudun ila anau namma fulanun fulan iku hasudun kang akeh drengkine ila anau kejaba sadene iku namawon tukang adu-adu itu sejenis hasud namam cuma ditambahi adat istisna. Dalam meh padha lah karo awal karo sane iki ya. Yang ke iku menetapkan sifat tercela pada suatu perkara lalu diiringi adat istisna dan diiringi celaan pula. Wa taqalisar qadina sair wa utawi alamim wong sing winada iku al kalbu kaya asu. Wong yang tercela seperti anjing ila annafi kejaba sak temene ku dalam asu apa malalatun bosen wasu apa malal wasu amuraatin wasu umuraatin apa malalatan nggih wasu amuraatin lan olone oleh ngreksa wa madza kalan ora ana te mengkono-mengkono malalah iku fil kalbi dalam asu padahal anjing tidak seperti itu nggih wong winada kaya dene asu mung wae asu iku ora duwe bosen ya ora duwe apa lelah untuk menjaga artine ngene cara-cara maknane ten wong winada iku kaya dene asu hanya saja asu itu bosenan ora gelem jaga. Wa madza kafil kalbi padahal itu tidak ada pada diri anjing. Anjing iki ora bosenan nggih. Kon jaga kon ning ngarep-ngarep terus nggih. Gak bosenan. Dijak ring ndi-ndis geleman, diapane geleman. Terus masu amuraatin lan olone muraah. Arti tidak mau menjaga. Penjaganya tidak baik padahal tidak asu termasuk penjaga yang paling baik. Ring dindi asu karo kucing kon jaga mesti kon jaga asu. Tapi nyapa kok nasibe asu kok malah ngono ya. Ana anak ulama sing ngarani asu ki ya
ora apa-apa ngasu gak apa-apa gitu. Hasil api. Tapi nek wedine jane asu kadung kena nas, kena dawuh apa kena dalil nek wong ngene asu berarti setiap hari itu ganjaranane atau kebagusannya dilongi gitu. Wong sing duwe asu setiap hari amale itu ganjaran dikurangi. Yo dikurangi sak piro ae. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi dibalik sifatnya anjing itu sangat bagus. Ada beberapa sifat bagus anjing, Bu. Okay. Di antara iki tidak malalah, tidak suumuroah, tidak suamroah. Ora bosenan termasuk penjaga yang paling baik. Bismillahirrahmanirrahim wa qaluhu. Berarti wong wenodo itu wadine asu. Tapi dari sisi-sisi yang lain gitu. Sifat sing gaene ning asu berarti bosen. Berarti wong sing elek iku bosenan, ngoten nggih. Tidak bisa menjaga amanah suamuroh. Wa qalu ta'idaw ki nandim rupane wal idmaj bate idmaj iku wa tawi idmaj. Bade itu niku ayu dom mana yang to den simpen opo kalamun kalam to ayu manu atau maten opo kalamun si kok kang den teka ake opo kalam di makna krono makno ini bener ya tiga mutaati gua iku ayu dom manu yang to den simpen ake opo kalamun kalam si kok kang den teka ake opo kalam di makna maring makno kang liyo den simpenake makna ing makna akhara kang liya kalimah yang mengandung pujian dan celaan yang didatangkan untuk menunjukkan kandungan makna yang lain lam yusorroh kang ora den pertelake apa bi makna kakolin mutanabi Abu Thaib Abu Tanabi mongke ukolidu bolak balekake sapa ingsun fi ing dalem lain ajwa'i ing pira-pira telapuan moto ingsun kaani kaya-kaya sak temen ingsun iku aitu ngitung-ngitung sapa ingsun biya kelawan ajwa'i ala dahri ing atase mangsa adunuba ing pira-pira dosa saka nekake sapa seru kiye saya dadi ukol libu saya membolak-balikan kelopak mataku pada malam itu seolah-olah aku menghitung dosa-dosa yang telah lewat dengan kelopak mataku. Nah, itu namanya kalimah yang mengandung pujian atau celaan didatangkan untuk menunjukkan kandungan makna yang lain. Jadi koyok-koyok seweng gak turu, jebule ngin gimau, seweng ora turu. Iku ada mengandung makna, mengandung arti, maksud, ya, bahwa ora turu niku mau koyok-koyok iku mau, ya. Kaya dikir iki alasane iku mau ngitung-ngitung dosa. Sakono kake sebab sair al kalam kalam asolatan ing dalem asale libayane tulilali krana mertelake dalane. Kaya-kaya sair ngomongne sewengi aku ra turu, sebulak male mataku. Tapi terus kata-kata ora turu sengi mau iku dimasukkan dengan makna yang lain wa'ad majalan lebo ake sopo syair asyak wa'ing wadil minat dari somko apa iku jengen iku mongso fi wasit laili yang dalam nyifati wengi bituli kelawan dolo iku sangke reso turuni sewengi di sifati kan aku di berarti idmaj itu mau masukkan arti yang lain gitu nggih. Qalibu fi ajwa'i ka'ani adu biya alat dahri adun. Jadi ngomongne ora turu sewengi. Dia mensifati malam yang panjang. Itu dengan kata-kata koyo-koyo aku ngitung-ngitung dosa sewengi, ngitung-ngitung dosa selama hidup.
Padahal pada dasarnya itu si syair atau si pemutakalim itu ingin mensifati malam yang panjang, ngoten nggih, malam yang panjang. Tapi dengan kandungan atau makna yang lain. Al-Fatihah.